putrawe saking nyung putra Sri Jaya. Ing masana kados pundi lampahanipun kula sakon jeng ngeteraken sugeng amirsani sumangga sumangga. Monggo buli Edepi. Tanggapan menamu.
Thank you.
Ora nganggo mic napa krungu wong-wong. Ayo nyilih ngomong ke matamu. Iya. Ya ini soleh moto. Kayak lo stok iki, ora nyocot ae. Mbok. Mbok mata-mata nek. Aku nyilih micmu. Dhe mic dhewe-dhewe. Mike sapa? Lah mike loro ya kok gawe. Mike kuwi tae. Mike loro dhewe-dhewe. Saiki wayahe satu njaluke bocah cilik-cilik ki Mang, adhe ra leh tukaran. Oh kowe salto tak njaluk mik. Eh, njaluk mik. Mau mik Mang. Mik. Walah mik. Ya salto nang wayahe salto iki. Ndang kono dasmu koyo mik. Yo Mas. Yo Mas. Ayo Mas. Keplak, Dik. Eh. Loh. Dicontoni sik. Oh, contonono sik tot. Iki piye carane contonono? Contonono to. Contonono. Sikilku loro. Wah, order. Kok biasane lho, Kek? Kayak sing ning lapangan. Wis tak contoni lho, Mang. Awal mau. Iki piye to? Contonono no. Oh, tak contoni. Ra iso tak tutup mic. Contoh. Sawangan itu loh, sawangan itu loh. Thank you.
Sido salto ora to. Dinteni sing delok lho. Ayo Wan. Duit apa dulur? Hei, milih duit. Iya padha. Niki mah diwaris 100 kok ngesene borong genahe. Wah, aku tak sono salto. Yes, genti tak aku tak salto. Tunjukkanlah kelananganmu ini. Sikil dibuka. Sikil bukan laku. Etek. Ayo. Hey. Janda habis pikir ya, baru kabeh ning kene. Iki lho, ditambahi iki lho. Ditambahi. Lho, aku penak, lho aku ndi to, Kek? Wih, Tot, wengko sauto to, sing nopo duite aku, piye, masuk ora, piye to, wes.
saya menengah lak lopai pun murna yokono bejeruning terging mono kang ngaran mono mertani alas gunge wang lebu ingang sami hanya sak kekairan lan kegodongan kelapang ono sing madangi boten mangi tersangkan paraning bilahi boten mangi tersangkan paraning bilahi dumi mulat mlebet jeruning telenging mono ambigal tindak ing merwadya bala ponorogo lapahira dening sang Prabu Singa kubang sang wadya bala sajaran aku keluar PDW